Ini mau permainku kok. Arep ora, Bu. Enak kek iki. Ayo tak wong terus ra perlu mangkat de. Aku iki nonton Poli ning arwah lagu iki wis tak kok. Iya iso. Ayo pinah. Iki kok iki wak lewat lagu me. Piye? Langsung iki lho. Pertama sih. Lho kena. Ajar iki ora anu. Langsung iki mangkat dhewe ngenteni ning ngendi kan pertikan ngendi kan. Oh langsung aku dhewe. Ning jumpa. Aku nyasar kene kok. Sasar. Nah, apa kesasar? Thank you.
Oh, yeah.
Thank you.